maksud semono hangat diluwih. Mugi Gusti Kang Maha Kawasa tansah paring pangayoman marang panjenengan ingsun. Mangkono kula putuku wong bagus pambarping Pandhawa nggih putuku Prabu Puntadewa kula ndak sawanggonmu kita semumengku gati sowan ana pangayuranipun Kakang Saptawarga kene kanyatan beda lawan padatan putuku Puntadewa padha becik anggonmu sowan pertapan Saptawarga kene ya nggih bocah bagus putuku Prabu Puntadewa kawula nuwun inggih Kanjeng Eyang Loro singkang dados dawuh sabdanipun paduka pepundhen kula Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa kalih sing murbeda Hanis Kala anggen kula sowan wonten ngarsa paduka pepundhen kula wayah paduka kula pun Puntadewa ngaturaken pangabekti kunjuk Eyang ya jagat lu diwukato ya kula wong bagus Puntadewa sedak tampa agawe bombong jroning nono pangestunipun kaki kebatampan ana putuku Puntadewa kawula nuwun inggih Kanjeng Eyang Gorawalaning panundi kula kapundi wonten ing mustaka dados jimat paribit Puntadewa sakuse sumeleh krasa anemumu kaya kang ndak medharake ngarep swanmu gawe kaget jalaran ndak sawang pancen beda lawan padatan kula jaiting nektra lekring madana lan tepunging wimba saka handika putuku kaya sajak ana kang dipenggalihake putu mara gage Maturaja dadak nganggo tidha-tidha nggih putuku bagus Puntadewa kawula nuwun inggih Eyang loro singkang dados sabda pangandika paduka Kanjeng Eyang wondene swanipun kang wayah kula pun Puntadewa ingkang langkung wigatos Eyang panca hari kapengker kula anyupena kula nitih arata ingkang arata kula wau tinusiran paduka Eyang Penemban ing Saptawarga laju lampahing rata andedel gayuh gegana prakteng madyaning rembulan Eyang kula nampi pasmuran ingkang kados pengaten kula wau kados pundi werdinipun Eyang jagat Dewa Batara putuku yo jagat yo Dewa Batara jagat pangestu para biar putuku bagus Puntadewa Bokno iki jumbuh kelawan wangsiting Batara kang sudah pompo putuku sumurupa manawa rembulan kuwi
pralambanging kanugrahan. Rembulan kuwi pralambanging kanugrahan. Syukur binagi sewu yen to dina iki putuku Prabu Puntadewa darbe krentek bakal nggayuh kanugrahan kang bakal tumurun kang slebet wahyu katenteman. Jalaran Puntadewa sumurupa lan eling den eling ya Nger Puntadewa. Sira iku dadi pangarsaning negara Ngamarta. Sira iku dadi pangarsaning para Kamula sak negara Ngamarta utawa dadi Nalendra Ngamarta. Ratu kuwi utawa Nalendra kuwi ora enteng sanggane putuku. Ratu utawa Nalendra ngono ora enteng sanggane kudu bisa gawe tentrem. Aja malah tiba kosok balik. Aja kongsi tindake aku kang bisa malah bisa gawe timprime saking para kawula dasih. Kula aja kongsi dadan lawan jeneng sira putuku Puntadewa. Sesambungan kelawan kanugrahan kang bakal tumurun putuku Puntadewa sumurupa ya nggih wahyu kuwi kanugrahaning Gusti kang Maha Kawasa. Wahyu kuwi nugrahane Gusti kang Maha Kawasa kang kasating paningal miturut kenjenging pambudi budidayane manungsa putu. Kang angka loro wahyu kuwi ora kena tinuku akeh bondo donya, ora kena tinuku derajat pangkat lan endahing wujud. Satuhu ingkang pinilih ya kuwi titah ingkang tansah laku lajur lan jujur. Turajo kuwi madhep mantep jujur kuwi werdine ora darbe watak goro. Monggo kabeh utawa jagat iki terus nyekseni yen to ratu sing ora darbe watak goro kuwi mung putuku Prabu Puntadewa. Dene lumampah ing wanci pangkong kepapak obor sewu. Dupi kula nampi sabda apa paduka Kanjeng Eyang Punden kula. Lajeng mlaku mengulon panane nggih Puntadewa. Muga Gusti paring pituduh. Muga Gusti paring pepayung. Tetep jaya andhaying bawana para putuku Pandhawa lima kabeh. Ngestuaken dawuh paduka Kanjeng Eyang ing mangke teng wayah nuwun pamit pangestu paduka Kanjeng Eyang ingkang kula suwun. Duga-duga digawa kanthi atur fungsi dhewe. Gedhekno kaprayetan saping dalan akeh godane yo nggih Puntadewa.
pun kakang kang santosa baumu. Yayi Werkudara Barbakanku ana dawuh moko winjadi maku nunggul awanan sajak ana bab kang maksud sinandi mara kangge babano awan adi maku Bilawa. Yayi sesambungan kelawan wangsite Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa iki mengko bakal ana kanugrahan kang nedya tumuwun truh tentek lan grenjeting atinipun kakang kepingin anggayuh kanugrahan iku mau. Yayi mbok manawa yen to diparengake dening Gusti Kang Maha Kawasa pun kakang lawan Syadi sinung kanugrahan mbokna kanggo lantaran negara Ngamarta manggih bagya lan mulya uga ayem lan tentrem keluarga agung Ngamarta sumarambah para kawula sak negara Ngamarta. Mula kanggo mangkono ya di ayo Yayi yo mung Syadi kang ndak kandi rewang-rewang ana nyuwun marang Gusti Kang Maha Kawasa Syadi bakal ndak kandi atapak yoga brata komandhi papan kang hening kang satoning angupaya papan kang hening kang satoning. Yayi derekno laku jantranipun kakang Bilawa ora liwat sakit dawuh marang kakang Kuhayu ndak derake duga-duga digawa para Syadi lawan kon kakang kudu midhake rasa karayetna kok derake marang kakangku.
Indriyak Soma Samirono lan arayan Onto payisan madulingani imo Sus mono hangat wis karing bawono lan batokan tepat yen jagat dewa Bathara iki aku ora panjenengan munggah ana kahiranyang Seta Gandha lain Nalendra mesti Nalendra sing gagah Nalendra sing kondang karo kebebasan jenenge wis ngobraki jagat Nalendra berbondo berbandu Duryudana padha Raharja nggon musuhan ana pangayunane pun ibu Pandya Bathari Durga kene Jaka Pitana. Nggih, Ibu. Kalih sing ngrumbit lampah kulane Solo. Kula ngaturaken sepasung bonjo Ibu. Duryudana wis nak ngomong, makarya bombong kasing pun ibu isih Gandha bae penak karo Jaka Pitana. Nggih, Ibu. Ibu Bathari Durga sampun boten kirang sekecu swanipun putra Paduka kula Jaka Pitana. Sengkun niku penak ya mati sumen. Kawon nggih. Yang betani permuni boten kirang sekecu anggen kula sowan kula ngaturaken pangabekti nggih. Ya semulis nak magawe bombong Sumena. Duryudana apa to tarunane Duryudana? Kantos mengko ana wong ganti nggonmu sik boran swanana pengayunan pun ibu ana ing Seta Gandha mayit kene Jaka Pitana. Ibu paleh-paleh nopo swan kula kajawi kula kepengin ngaturaken prabot kunjuk mateng punden kula inggih dinandika Kanjeng Ibu Bathari Durga estunipun swan kula saripun kaliyan paman suni nika kula Narendra Sina. Kula kepengin anake janji sagoanipun utawi saganipun Paduka Ibu Bathari Durga. Monggo Paduka sampun dawuh piyambak sawetawipun badhe bebantu dhumateng Duryudana sakulawanipun supados ing bencang tumapaing Baratayuda Jaya binangun Duryudana menika unggul yudane. Mongko miturut pitung kula pendak wonten kanugrahan pendak wonten wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada kula kathah nentek anggayuh kanugrahan ketampu gagal ibarat tanpa karya tibaning padha kanugrahan sampinipun tanpi para Pandhawa yen Raditama Puntadewa yen tampa Werkudara yen ora Werkudara yen tampa Janaka yen ora Janaka ya mesti Makulan Sadewa yen boten Pandhawa mesti anak-anake. Menika sampun malambah makape-kape. Ibu kula ingkang nika mongso bara kaliyan Paduka Kanjeng Ibu. Syaratipun menapa kemawon kula derek uger bencang kumapaing Baratayuda Jaya binangun kula pengin nyemrapi bathake para Pandhawa lima.
sisane Bathara. Duryudana. Sampeyan ora ana kang kecicil. Atur nutur Duryudana kabeh kepara bener. Pancen panglasane dewa, kuwi ngaturi dewa ngono. Lan cindhe ban sladan. Timah aku boten iki nek marang para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa timbang nganggo cindhe, para Kurawa timbang nganggo sladan. Bener sing dadi atur pita, ndak ana kanugrahan mesti para Pandhawa sing bisa gayuh. Duryudana sejatinipun ibu wis mimiti laku nggih. Sejatinipun ibu wis mimiti laku. Coba sing dadi kesaguhanipun ibu nggon kusatun pengen membantu marang para Kurawa. Lha dipun kados pundi? Aku wis utusan adikmu si Jaramaya supaya golek sewu dalan. Bakune dhisik kudu bisa ngringkehake marang daya patane Pandhawa yen to Pandhawa wis ringkeh. Yen kepengin matine para Pandhawa basan. Suwi banyu sinareng mesti kelakon Duryudana. Dados patuku sampun miwiti apa? Aku wis mimiti laku subuh kesabaranipun ibu marang jeneng Sira Duryudana. Wah. Yen ngatur-ngaturaken panuwun ing tapu winten nanging Duryudana jer Basuki mawa beya. Jer Basuki mawa beya, ngerti sing tak karepake Duryudana. Inggih. Sampun ngertos Kanjeng Ibu. Dasaripun ing ajeng kula sampun matur. Napa mawon ingkang paduka kersakaken syarat napa mawon ingkang paduka suwun. Paton kawujud gayuhanipun Duryudana. Kula badhe ngendikani. Kula badhe nyagahi tanpa ngangge raos wiki harenga. Syukur pinanggih sewu. Idane Duryudana. Syarat pitukane yen to kawujud lan kalakon sing dadi panjenenganmu. Aku pengen para Kurawa besok yen wis teka ing janji. Ragane para Kurawa dadi panganan utawa dadi pemangsane kabeh. Wadyabala saka Setu Ganda Ayit. Dene sokmamu dadi wadyabala saka Setu Ganda Ayit kumpul sajuga kelawan jin setan pemayangan. Itu banas lan lan sak panggalane. Kowe sago apa ora Duryudana? Jagat dulu aku. Awan dit ate sebelum ini. Dipun sagahi mawon. Dipun sagahi mawon nambah. Namun kaya ngoten mawon mboten sagahi. Sing penting bisa kelakon. Bener. Besok yen teko janji para Kurawa, naga nagane para Kurawa dadi panganane jin setan wis dene. Pun dipun sagahi mawon. Sukmane dadi bolane bekasan pun mboten napa-napa. Niku perkara kene. Mati ora rasa. Pun sagahi mawon nggih. Disagui. Sagahi mawon. Sing baku bisa kawujud dayan panika. Jaya. Wonten tumapaing Pragarata Yudha Jaya Binangun. Inggih, kula sagahi Kanjeng Ibu. Bagus ya, bagus. Ora jenengipun Ibu Lundung. Awat-awat ana saka kaduan wadyabala saka Setu Ganda Ayit Duryudana. Nggone nindakake pakaryan iki Duryudana. Inggih, ngestaken dawuh larengi mangke kaya kula mundur pamit pangestu paduka nyala suwun. Jaya laku ing dalan Purwati.
kang sembah miring ulun kapraga ing sang marang dereng sahanan ingkang nikam sing dasih aweh sahanan ingkang nikam sing dasih aweh buka salakum
Suhrabdata Pitana Narboga miparani kandha sinartan pangesti luhuring kagunan lan angesti marang kuncaraning bebrayan Amiwiti lakon saratri kapiji saking serat Mahabharata aninggih jagating wayang Purwa ingkang dayali maweh pepadang labeting mriku sinung pinulang lan pralambang malupi ning agesang Purwa ngarani tiwaran kuno kawiwitan wali songo nuliwa kategat dening para pujangga yekti menika dadi tuladha lamun warta asura nadyan pinayungan Bathara Kala yen to ambek Candara ora den icayekti bakal sirna dening Rodaning Darmastuti Ringgit Purwa ginelarang rungkaka lakoning janma pramila pemasrening imba isine jagat Belerang dinantang bane tawang nirodha lan awang-awang debok kaesti minangka bumi Lencong ingkang daneleyekti menika pasemon lakuning Surya Candra lan Kartika Obahing kayon pasemon gandine mangsa nenggih patenenem cabang timpul patet sama dungkap dewasa patet manyura sasmita suruning puspa anyar-kara anyar mangsa palguna windawati hiwang pratangga pinanjeruring Pandhawa nenggih sasana siraka ingkang minangka pambukaning carita gumelaring Praja Dwarawati ya Praja Dwarawaka Laksinata Dasana manisang katong ingkang minangka sangsa agung konangangen Pratata luhur Yekti sana pelahane dewe yen to dewa awisih pandhita peparap ratu wenang jejuluk Sang Nata jejuluk Sang Mahaprabu Sri Bathara Kresna Ya Prabu Padmanaba ya Nisawa Wasudewa Wisnumurti ya Sang Harimurti Nujari sajuga Sang Prabu Bathara Kresna parang miyos pinanggil aning Pandhawa agung sirna kananung sami Yayasan Hyang Bathara Wisnu Angejawan Raden Hayam Purwasari Lasinatanya kemarin caket deni mangarsa tuhu mrika putra werda winasih saking kasatyan parang Garuda kasih Raden Sambaya Raden Wisnubrata Slambung Puri pasibanipun ingkang raying Garbaraji kekasih Raden Setyaki ya Raden Tambakyuda Begambar pasibane para mantri bupati Lurah Jajar sapanunggalan ingkang den pangarsani Mangka Dwarawati Patih Udawa Tangu dereng wonten tengara badhe bawahing sabda katungka ora jering pasewakan Matrawan ingkang neraka rata mandur Sang Sri Balarama kadang galih Sang Prabu Kresna Manembrama wonten tamu ing agung ingkang lagya sumewa paling pelok kanthi ing swasana
Mira kabonan sureng sorotetan padhan sureng sorotetan padhan kasolan pacari sureng sorotetan padhan kasolan pacari kasolan pacari ornamen begono ornamen begono imo celangen nira sangar pati lampah kira
Iwan seksmono hangga diluwih. Muga tansah paringa pangayoman marang panjenengan ingsun nuwun Kanjeng Koko Prabu. Pepundhen kula Kanjeng Koko Prabu Pandura dening Daeng Rawuh Paduka wonten Pandhapi Agung Dwarawati. Rayin pangaturaken pasegahan panakrami prembagi kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang ngatemben rawuh. Ya jagat ya dewa anara, ora jagat pangsuwa. Yo Yayi. Asong pakormat saka Paduka Yai Prabu Sri Bathara Resna kang wentah pun kakang ing Mandura tak tampani nganggo tangan loro. Tak tampani nganggo tangan loro tak petekaking pranaja kumalunging jaba lumahe bereng kemangkon amawah ora daging kayuwanan ora liwat Yai Prabu. Pudyastunipun kakang wae mara denake tampanana Resna. Kamuwun inggih Koko Prabu Gorawali pamundi kula kapundi wonten ing mustaka dados jipan paribih maring pangestunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Duh Koko Prabu mugi den kaprayogiaken anggenipun pinarak Koko Prabu. Yo Yayi kaya wis ora kepenak pun kakang Abiyantara dasare iki ana dina paserangan aku. Namun duh Prabu Putra Paduka mboten ngantun kok. Kula pun sombong ngaturaken pangabekti kunjuk Paduka Kanjeng Prabu ing ngatemben aku. Dalah. Anakku wong bagus, anakku bocah cendara sompo. Pranyata sira kang bangkit amikat lain panungkut sira ngaturake pangabekti marang pun kula ing Mandura. Ya kula dadake bombong dasing kula ing Mandura sira kula ngaturake pangabekti pangestune pun kula wae para gage tampanana kira bobo. Namun mundhut Prabu Gorawali pamudi kula kapundi wonten pustaka dados jipan paribih. Ora Yai Paduka mboten kantun Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kunjuk Paduka kadang keluarga Koko Prabu Pandura. Adikku Yuyudana, adikku Setyaki sira ngaturake pangabekti marang Kang Gusti Bapa. Agawe bombong jroning nyawa. Pangestunipun kakang wae para kebat tampanana Setyaki. Gorawali pamudi kula kapundi wonten pustaka dados jipan paribih. Wangsul dhumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu gayah orang langking ingat dan tumruning riwis satemah kejawan ing Mancilabu asal pimanah dupi kula nampi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sasampunipun satata lenggah daya-dayane Paduka cumadung dawuh
Pinarapat Badoyo Simpilan Pakan Jotoranggung ketanggung Joko paloro ngambil Upacara kapragon Jotoranggung ketanggung
Ya tetap berdiri ya. Tetap berdiri. Suwira pentas ning panggung. Sensasi ora kosong sensasi tanggapan. Ngomong. Alhamdulillah bunyi bisa silaturahmi mono dalem kene ya Nduk. Mono. Terus bro, ini lagu sing dipanjake dene kadang-kadang yo mati laras lawan kadang-kadang ku gemar musika. Lah iki tombo kangen. Iya, tombo kangen. Mau coba gen, diatur Nduk, moro kaki ditanjake. Yuk, berpacu dalam melodi musik. Si anakku sing